Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi at'amana bi ni'matil Islam wal Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu alladzi addal amanah wa balagha risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Amma ba'du. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sami sehat sedanten. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi mawon ingkang hadir menika dipun paringi kesehatan ingkang sempurna, lajeng rezeki ingkang lancar lan boten kagungan utang. Kata amine sing keras nika sik wingking dhewe, boten ngerti amin. Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, monggo kita lajengaken talabul ilmi kita, surat Al-Muzammil halaman 54 sekawan. Bener sih Pak. Sakmenika mlebet ayat 9 dugi saduginipun. Gangsal 11 nggih Pak. Dugi gangsal 11 insyaallah. Inna arsalna ilaikum. Monggo kita niatakan kita sarengan mau surah Al-Fatihah lajeng ndonga raditu billah lajeng kita maos ayat 9 dugi gangsal 11. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wadharni wal mukadzibina ulin na'mati wa mahilhum qalila. Inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa
عذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا صدق الله العظيم. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, kita badhe nglajengaken ayat 9. Ning cobi kita review, kita lihat lagi apa yang sudah kita bahas. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, sedaya manusia, semua manusia menika sedang melakukan perjalanan. Semua manusia itu sedang melakukan perjalanan. Perjalanan dumateng sinten? Perjalanan kepada siapa? Perjalanan kepada Gusti Allah. Sedaya menika sabuk melampah Bapak Ibu sekalian. Melampah. Kita sedaya mangke rak konduripun dumateng Gusti Allah. Tiyang ingkang boten iman ugi sami. Sami Bapak Ibu sekalian. Mila wonten teng surat Al-Muzammil menika ada 7 perjalanan manusia supaya kita itu dekat dengan Gusti Allah. Wonten 7. Nggih. Setunggal wonten awal-awal setunggal niku ingkang disebut Qiyamul Lail. Perjalanan kita menika kedah melalui Qiyamul Lail menawi kita menika pengin dekat kali Gusti Allah. Qiyamul Lail kalau ini sampun kita bahas nih tahajud menika nggih. Karena apa? Yunazzilu Rabbuna, Gusti Allah menika turun wonten ing dalu sepertiga malam menika dan memberikan tiga hal. Sepisan sinten ingkang berdoa maka akan dikabulkan. Angka kali siapa yang meminta akan diberikan. Yang ketiga, siapa yang minta pengampunan akan diberi pengampunan. Itu Gusti Allah. Setiap malam, terutama sepertiga malam ingkang terakhir Bapak Ibu sekalian. Sepertiga malam ingkang terakhir. Ini kok luar biasa. Luar biasa. Milo kalau ini sampun kita bahas, riyin tahajud menika wajib. Dulu tahajud itu wajib. Sampai para sahabat Kanjeng Nabi termasuk kakinya bengkak. Karena berdirinya lama. Nisfahu awinkus dan seterusnya lagi. Auzid alaihi warattil Qur'ana tartila. Niku dangu Bapak Ibu sekalian sehingga sampai kakinya bengkak. Selama berapa lama wajibipun? Setunggal tahun mereka wajib hukumipun sholat tahajud. Nggih. Nek saniki pun boten wajib, sunnah muakkadah. Nggih. Panjenengan dados seneng napa malah gelo? Wah, saiki kok nggur sunnah, mending wajib wae ngaten. Nah, niku setunggal Bapak Ibu sekalian. Dados perjalanan kita supaya dekat dengan Gusti Allah setunggal nglampahi tahajud. Nglampahi tahajud nggih. Angka kali menika kumil laila. Nyun sewu. Kumil laila sampun nggih warattilil Qur'ana ingkang angka kali menika maos Quran. Saya ulangi, yang pertama perjalanan kita dumateng Gusti Allah menika dan orang-orang nyun sewu, orang-orang yang tahajud menika orang-orang yang bahagia. Orang yang bahagia Bapak Ibu sekalian. Apalagi kalau nek dalu menika maos Quran.
Sae malih menawi tahajudipun maos Qur'anipun ingkang redi panjang ngoten niku. Apa jaman apal kula kulhu. Nggih. Ingkang penting Bapak Ibu sekalian, saapal-apalipun panjenengan mboten napa-napa. Saapal-apalipun panjenengan mboten. Boleh enggak baca Al-Qur'an, maos pegang Al-Qur'an kenging Bapak Ibu sekalian. Nggih, saweg salat panjenengan maos Qur'an ngaten. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim kenging Bapak Ibu sekalian, mboten napa-napa. Nggih. Maos HP nggih mboten napa-napa nggih. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Oh, WA ternyata. Mboten nek WA. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kala wingi sampun tartil menika artosipun kalih. Setunggal benar kawaidipun, tajwidipun benar, panjang pendeknya benar, nggih. Ingkang angka kalih mangertos artosipun. Nah, mila niku wau kulhu mawon. Masyaallah. Nah niku Bapak Ibu sekalian mila ingkang saged mawon ingkang panjenengan kinten-kinten ngertos artosipun napa nggih ya, alam nasrah napa-napa mboten napa-napa lebih wa aqwa mukila kalau wingi sampun ngaten Bapak Ibu sekalian tiyang ingkang maos Quran dalu menika niku aqwa mukila bener antara ucapan dan hatinya nggih matuk antara hati dan ucapan ini kematuk nggih. Wonten tiyang ingkang mekaten. Sakjane iki aku nglakoni ngono kuwi iki jane ora bener, ning aku ora iso ninggalke. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian, wonten sing ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Niku mboten gathuk. Mboten gathuk antara ucapan dan hati. Nggih. Kedahipun tiyang ingkang tahajud tiyang ingkang maos Quran niku gathuk antara hati dan ucapan. Nika, masyaallah nggih. Mila Ali karamallahu wajhah Sayyidina Ali menika sanjang mengatakan, apa bedanya orang pintar dan orang bodoh dalam hal ucapan nika. Menawi orang pintar yang dikedepankan itu hatinya, ucapannya di belakang. Maksudnya nek ngucap menika dipikirkan dengan hati. Maksudipun mekaten. Paham nggih? Nggih. Tapi nek tiyang bodoh sing penting ngomong. Salah apa bener menika keri ngoten nika ngendikanipun Ali bin Abi Thalib. Terus nek tiyang pinter menika menawi badhe ngendikan mau berbicara ini dipikir rumiyin. Perlu enggak saya ucapkan membuat orang lain sakit napa boten. Nah, kadang-kala ada orang yang ngomong tapi membuat sakit hati orang lain Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Menawi tiyang sampun gathuk antara ucapan kemudian hati mesti mangke pikiranipun nggih sami. Orang yang bisa menyatukan antara hati dan pikiran nika ingkang disebat ulil albab. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ulil albab itu adalah orang-orang yang bisa nggathuk antara pikiran dan hati. Tidak sembarang bicara, tidak sembarang melakukan sesuatu yang boten penting-penting boten sah dilampahi. Ngaten niku ulil albab Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu sekalian, menawi tiyang menika sampun saged hati, ucapan lan pikiranipun gathuk, pasti jadi orang cerdas. Dados orang cerdas Bapak Ibu sekalian. Nek mun ngaten niku masyaallah, Kanjeng Nabi menika nggih mekaten to Bapak Ibu sekalian nggih. Hati, ucapan lan pikiranipun menika sami gathuk sedanten. Nggih, gathuk sedanten. Maka kemudian Kanjeng Nabi menika nyun sewu.
Jadi orang yang terpilih. Orang terpilih bahasa Arabi pun Mustafa. Mustafa. Oh, Pak Mustafa toh? Mustafa, orang yang terpilih. Onten tiang barat tuh yang Amerika napa Eropa nggih kesupe. Nika ngempalaken tokoh-tokoh seluruh dunia Bapak Ibu sekalian. Ngempalaken tokoh-tokoh hebat seluruh dunia. Cacahipun wonten 100. Awit riyin dugi tahun pinten menika nggih dikumpul ke sinten mawon menika. Lajeng piyambakipun menika menempatkan Kanjeng Nabi nika nomor setunggal. Kanjeng Nabi nika nomor setunggal, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal ingkang damel buku menika mboten tiyang Islam. Ingkang damel buku iki mboten tiyang Islam ngaten nika. Ditanya kali tiang-tiang nika, kamu itu kan bukan Islam. Kenapa menempatkan Nabi Muhammad nomor setunggal? Ngoten nika Bapak Ibu sekalian. Napa sanjangipun piyambakipun menika? Kalau Nabi Muhammad itu bohong, pasti agama Islam itu tidak akan lama hidup di dunia. Nek Kanjeng Nabi Muhammad menika wonten bohongipun maksudipun nika Islam menika sudah hancur, sudah tidak ada di dunia ini. Ngaten nika ngendikanipun piyambakipun. Sanes tiyang Islam ingkang sanjang menika. Masyaallah nggih. Michael Hart naminipun nggih. Michael Hart menika menempatkan Nabi Muhammad di urutan pertama dari 100 tokoh ternama di dunia nggih. Masyaallah nggih. Nah niku Bapak sekalian gaduk antawisipun hati, ucapan dan pikiran kita bisa ngaduk guys. Kisah nika nggih, kisah Habibie, Profesor Habibie ingkang nate dados presiden nggih, presiden keberapa nggih Pak? Ketiga nggih. Dados presiden nggih. Wonten kisah mekaten, wa alam. Piyambakipun menika sekolah teng Jerman. Jejer kauman. Teng Jerman mrika nggih. Teng Jerman Bapak Ibu sekalian. Lajeng piyambakipun menika teng mrika menurut kisah menika mboten nate ranking setunggal, tidak pernah ranking 1. Mboten nate. Piyambakipun menika ranking kalih, ranking 3 ngaten nika. Yang ranking 1, ranking 2 menika diduduki tiang sinten? Tiang Yahudi. Tiang Yahudi Bapak Ibu sekalian. Tiang Yahudi yang ranking 1 itu. Lajeng piyambakipun mikir, "Loh, kok aku ora iso ranking 1 ngoten niku." Piyambakipun menika pengin mengertos, kenapa orang Yahudi itu bisa menduduki ranking 1 ngoten niku. Suatu ketika piyambakipun menika dolan mampirlah kalian kanca kuliah sami nggih, kanca kuliah. Lajeng pengen ngerti nek sinaunipun kados pundi ngoten nika. Tidur di tempatnya orang Yahudi menika piyambakipun Pak Habibie menika. Kemudian ternyata begitu jam 3 malam tiang Yahudi menika tangi bangun. Lajeng napa? Ingkang dipedhet menika piyambake maca. Maos nika. Sinau Bapak Ibu sekalian. Jam 3 menika membaca ngoten nika. Terus kemudian Pak Habibie menika bertanya, "Kamu baca apa? Kamu baca apa?" "Tidak boleh, ini rahasia kami." Rahasia kami. Ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Rahasia kami ngaten nika. Oh, kowe ora konco karo aku ngoten nika. Lajeng didesak critanipun menika ternyata piyambakipun menika maca Quran. Tiyang Yahudi maca Quran. Loh, gumun toh? Itu maca Quran Bapak Ibu sekalian. Ini rahasia kami katanya. Rahasia kami. Duh, Pak Habibie kaget sangat Bapak Ibu sekalian. Kaget sangat. Kenapa orang Yahudi membaca Al-Qur'an? Orang Islam ngorok. Ini kok Bapak Ibu sekalian. Jam 3 tadi Bapak Ibu sekalian. Akhirnya pun apa Bapak Ibu sekalian?
Loh, kalau orang Yahudi aja bisa baca Al-Quran dan kemudian menjadi cerdas, orang Muslim yang harusnya itu bisa lebih cerdas daripada mereka. Akhiripun apa Bapak Ibu sekalian, piyambakipun menika maos Qur'anipun menika dalu. Oh, maos Qur'an dalu, Masya Allah. Saya pernah ketemu beliau di Jepang nggih. Piyambakipun riyin menika sedang launching film judulipun Habibi dan Ainun. Film Habibi dan Ainun menika bercerita piyambakipun menika bercerita salah satu ceritanipun menika kathah piyambakipun ngendikan. Nah, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang membaca Al-Qur'an dalu tahajud cerdas. Mesti jadi orang yang cerdas. Masya Allah. Nika wau gathuk antawis hati paham ingkang dipun waos yang dibaca itu Al-Qur'an, pikiranipun teng Al-Qur'an gathuk, mesti jadi orang cerdas. Masya Allah. Niku rahasia. Sampun cerita-cerita. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, yang kedua nggih. Saya ulangi, yang pertama adalah tahajud napa qiyamul lail. Ingkang angka kalih menika maos Al-Qur'an. Ingkang angka 3. Ingkang angka 3 menika saking ayat 8. Wadhkurisma rabbika. Berzikir. Yang ketiga adalah berzikir, Bapak sekalian. Zikir nggih. Ibadah, Bapak Ibu sekalian, ingkang boten ditentukaken kualitasipun menika zikir. Zikir menika wadhkurullaha dzikran katsiran. Berzikirlah kamu dengan zikir yang banyak. Nek salat boten, nek salat menika kengken salat ingkang sae. Nek zikir menika boten ingkang sae mboten napa-napa, yang penting zikir. Lho ngaten nika. Jadi zikir itu satu ibadah yang Allah tidak tentukan kualitas, tapi kuantitas. Napa kuantitas? Sing penting kathah. Sing penting kathah. Zikran katsiran. Zikran katsiran Bapak Ibu sekalian. Zikir Bapak Ibu sekalian. Panjenengan tindak tempeken zikir. Saya sangat subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah wa akbar. Napa mawon? Napa istighfar, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ning dalu nggih. Nggih. Niku Bapak Ibu sekalian, wabil asharihum yastaghfirun. Wonten teng wekdal ashar. Ashar menika wekdal saderengipun subuh. Hum mereka yastaghfiruna maus istighfar. Nggih. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Ini kan zikir, Bapak Ibu sekalian. Napa maos alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini kan zikir Bapak Ibu sekalian. Memperbanyak zikir. Kenapa zikir itu tidak perlu berkualitas mboten napa-napa? Kenapa? Tapi yang penting banyak. Wonten ilmuwan ingkang ngendika, sing penting banyak zikir mawon, ucap zikir subhanallah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah terus mawon. Kenapa? Karena teng otak kita menika sampun wonten asmaul husna. Sakjanipun sampun cara komputer sampun diinstal fitrahipun Islam. Maka kalau tidak pernah dizikirkan boten gathuk napa ingkang teng otak lalih teng nyun sewu tutuk yang di mulut boten gathuk karena tidak pernah berzikir. Aslinipun kita nika Islam. Aslinipun Islam. Lahir itu dalam kondisi Islam Bapak Ibu sekalian. Nggih. Napa hadisipun? Mamin mauludin yuladu alal fitrah. Setiap yang dilahirkan menika fitrah, fitrahipun Islam. Fitrahipun Islam. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Sehingga orang tuanya nipun nika lahir nika suci Bapak Ibu sekalian Islam. Tapi orang tuanya wonten sing ndadosaken Yahudi, Nasrani, Majusi, penyembah api. Majusi menika.
Dados aslinipun Islam sakjanipun sampun wonten teng otakipun menika Asmaul Husna. Nggih. Maka ben gathuk menika panjenengan zikir malih, zikir supaya gathuk kalih ingkang sampun dipun install kalih Gusti Allah. Install ki apa ya Pak Jamal iki? Install ki pirsa Bapak Ibu sekalian. Sampun dipun lebetaken kalih Gusti Allah wonten teng otak kita menika. Maka zikir menika ingkang penting kathah. Menawi berkualitas langkung sae tentunipun. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Napa mawon diwaosane. Niku pentingipun zikir Bapak Ibu sekalian nggih. Pentingipun zikir supados kita menika nek cara HP-ne connect connection gimana? Connection dumateng sinten? Connection dumateng Gusti Allah. Connection dumateng Gusti Allah. Kathah mangke manfaatipun nggih, manfaatipun zikir. Kita dilindungi dari setan. Setan tidak mau menggoda masuk ke rumah kita. Sederhana mawon. Masuk rumah menika ucapkan assalamualaikum. Setan mboten purun mlebet, tidak berani masuk. Nggih. Mau makan bismillah cekap. Allahumma barik lana nggih mboten napa-napa. Nggih. Setan tidak mau ikut makan. Nah, nek makane kali tempe mboten napa-napa, dimakan setan ra apa. Nek sate, tongseng, eman-eman. Gitu. Bapak sekalian yang dirahmati Allah, mau masuk kamar mandi, ya Allah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau dari setan laki-laki dan setan perempuan. Panjenengan perempuan masuk ke toilet mboten maca, teng jlebet wonten setan laki-laki. Isin lho panjenengan. Nah, kita isin Bapak Ibu sekalian. Masya Allah isin wong kalih tiyang napa malih nek setanipun nggawa HP. Nah, gitu. Difoto. Nggih. Masya Allah. Napa malih nek sakniki wonten setanipun gadah YouTube. Di streaming naminipun. Linkipun diedarkan ke semua setan seluruh dunia. Si isin sinten panjenengan. Masya Allah. Iki guyon mawon nggih Bapak Ibu. Masya Allah, Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, dados zikir. Zikir menika penting, nggih. Zikir setunggal untuk koneksi kita kepada Gusti Allah, nggih. Lajeng kedua itu untuk melindungi kita dari gangguan jin, setan lan napa-napa mawon nggih, termasuk makhluk binatang buas, nggih. Masyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, lajeng ingkang angka sekawan. Saya ulangi, yang pertama qiyamul lail, yang kedua maos Quran, tilawatul Quran, ingkang angka 3 menika zikir. Ingkang angka sekawan niku penting sangat menika ingkang kula wingi sebut tabattal. Tabattal menika napa nggih? Merubah cara muamalah kita dumateng Gusti Allah. Ngaten. Kala wingi disebutaken. Ingkang mboten angsal menika tabattul. Tabattul menika artinipun menika napa nggih? Menghentikan, menutup, memisahkan tiang ingkang sae menika ibadahipun menika ibadah dumateng Gusti Allah mawon maksudipun. Mboten kok ibadah kalih sinten-sinten ngoten nika. Urusan dunia biarlah diselesaikan dengan di waktu siang hari. Nggih. Panjenengan nyambut damel wonten sing teng peken, wonten sing teng kantor, wonten si pundi-pundi mawon ngoten nika diselesaikan di siang hari. Kinten-kinten nek urusan dunia itu sudah selesai, malam itu milikku. Kira-kira ngendikanipun Gusti Allah. Malam itu ya untukku, masa siang untuk pekerjaan, malam juga untuk pekerjaan.
saya nggak ada jatah. Nah, kinten-kinten mengatakan. Nah, terus malam hari itu difokuskan untuk Allah Subhanahu wa taala. Tabdilan ibadah dengan benar. Ibadah dengan benar, Bapak Ibu sekalian. Muamalah kita, hubungan kita dengan masyarakat, dengan orang lain juga sama, Bapak Ibu sekalian. Ada waktunya untuk bermuamalah dengan benar. Ada waktunya kita berinteraksi kali Gusti Allah, koneksi kali Gusti Allah inggih punika wonten ing dalu. Wonten ing dalu nggih. Masyaallah nggih. Tiang ingkang dalunipun diagem nika mangke badhe asyaddu wat'an niku wau sesuai wa aqwamu qila. Akwam berdiri gila, ucapannya itu napa naminipun ucapanipun niku mantap ngoten nggih. Nek cara sakniki nggih. Menika Bapak Ibu sekalian. Nah nika dugi sekawan nggih, dugi sekawan. Kita badhe dugi pitu insyaallah nggih. Perjalanan kita dumateng Gusti Allah. 4. Sekarang nomor gangsalipun. Gangsalipun kita pirsani ayat songonipun nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Rabb menika nek teng bahasa Indonesia diartosaken Tuhan. Nggih. Janipun nek Tuhan tok nika nggih mboten pas. Rabb menika tegesipun selain menciptakan menika ngurusi, menika naminipun Rabb. Nggih. Kalau menciptakan namanya Khaliq, nggih. Kalau mengurusi namanya Rabb. Nggih. Rabb sanes banjir. Nggih, Rabbul masyriqi. Gusti Allah ingkang ngurusi masyriq wal maghrib. Masyriq menika timur, maghrib menika barat. Nggih. Bapak Ibu sekalian, menawi kita mlampah ngetan dugi Surabaya. Dugi Surabaya. Sakwetanipun Surabaya tesih wonten mboten? Wonten. Bali misalipun. Bali. Sakwetanipun Bali tesih wonten wetan mboten? Wonten Bapak Ibu sekalian. Sakwetanipun wetan tesih wonten wetan mboten? Teras Bapak Ibu sekalian, ngilen nggih sami. Ngilen nggih sami sehingga bunder ngaten iki. Rabbul masyriqi wal maghribi niku mekaten bunder. Tegesipun Gusti Allah itu menguasai seluruh alam semesta. Nggih. Menguasai alam semesta, mengatur semua alam semesta. Nggih. Gusti Allah ingkang mengatur alam semesta menika, monggo kita menika kedah la ilaha illahu. Mboten wonten pangeran ingkang wajib dipun ibadahi kejaba piyambakipun. Tidak ada Tuhan selain Dia. Tidak ada Tuhan selain Gusti Allah, Bapak Ibu sekalian. Kenapa ini disampaikan? Kenapa ini disampaikan? Karena Bapak Ibu sekalian, tiang-tiang mangke insya Allah ini kaitannya pun kalih tiang-tiang Quraisy. Kaitannya pun kalih tiang-tiang Quraisy. Tiang-tiang Quraisy menika wonten tiang-tiang musyrik, tiang musyrik. Musyrik menika mekaten. Wonten teng riyin jamanipun Kanjeng Nabi menika wonten tiyang musyrik lan wonten tiyang ahlul kitab. Tiyang ahlul kitab menika inggih menika tiyang Yahudi lan tiyang Nasrani. Nika disebut ahlul kitab. Nggih. Tiyang ahlul kitab. Nggih. Kalau teng mriki ahlul hisab. Hisab ngertos ya? Ahlul hisab. Hisab. Ahlul udud, ashabul udud. Saya ulangi. Wonten ahlul kitab
di zaman Rasulullah nika tiyang Yahudi lan tiyang Nasrani. Lajeng wonten malih tiyang musyrik. Tiyang musyrik. Sinten tiyang musyrik menika? Tiyang musyrik menika percaya kali Gusti Allah. Ning nyembahipun mboten Gusti Allah mawon. Ngaten nika. Ditanya tiyang musyrik menika, "Kamu hari ini sudah menyembah berapa Tuhan?" Ngaten nika Bapak Ibu. Tuhanipun kathah. Teng Ka'bah panjenengan ingkang nate umroh lan haji menika, riyin menika kathah patung. Sekitar Ka'bah menika kathah patung Bapak. Patung-patung ingkang biasa teng Jawi. Tapi patung VIP niki teng Lebet. Wonten patung VIP bareng. Teng Lebet menika wonten patungipun. Lata, Uzza, Manat dan sebagainya ngaten nika nggih. Wonten 360 patung. Kathah Bapak Ibu sekalian. Terus Tuhanipun kathah nika. Ditanya tiyang musyrik menika, "Kamu hari ini sudah menyembah berapa Tuhan?" Ngaten nika. Lajeng ngaten niki, 7. Oh, Tuhane kathah bebas. Bebas. Ning ngaten niki Bapak Ibu sekalian, nek kamu kepepet, ngaten niki Bapak Ibu sekalian, nek kamu kepepet, Tuhan mana yang kamu mintai? Ngaten niki Bapak Ibu sekalian. Lajeng piyambakipun menika nunjuk mekaten ke atas. Nah, terus nyembahipun patung disembah, lajeng nyuwun kali Gusti Allah nyuwun piyambakipun nika ingkang disebut musyrik. Nika musyrik, nggih. Mila teng ayat menika menunjukkan bukan Tuhan yang itu, tapi la ilaha illahu, Tuhan yang mengopeni, yang mengurusi, memanage, mengatur semua masyrik wal maghrib. Bukan patung, senes patung Bapak Ibu sekalian. Senes Tuhan niku ngaten nika nggih maksudipun nggih. Maka fattakhidhu wakila. Saya bacakan, Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Maka ambillah Tuhanmu itu Gusti Allah menika wakila, sebagai perantara, sebagai pelindung. Nah, wakila nanti turun sebagai satu kata yang disebut tawakal. Itu berasal dari kata wakila. Tawakal menika satu tahapan penting dalam berusaha. Yang pertama, maaf, kalau berusaha menika kedah yakin. Satu. Yang kedua, ikhtiar, usaha. Ingkang angka 3 tawakal. Semua Bapak Ibu sekalian kedah mekaten. Yang betamel ngaten nika yakin rumiyin kali Gusti Allah. Gusti Allah akan memberikan rezeki kepadaku. Yakin, kedah yakin. Lajeng dilampahi yang kedua namanya ikhtiar. Namanya ikhtiar. Bahasa Indonesia pun usaha. Bahasa Indonesia pun usaha. Lalu kalau sudah usaha, tinggal tawakal kali Gusti Allah, diserahkan kali Gusti Allah. Diserahkan kali Gusti Allah, hasilipun pripun terserah Gusti Allah. Lah ngaten. Terus napa mboten? Setuju? Niku tawakal Bapak Ibu sekalian. Terus kali Gusti Allah kita serahkan. Wonten sahabat Nabi datang ke rumahnya Rasul membawa unta. Ngaten nika. Untanipun menika rak nek unta menika ngangge tali. Tali nggih, nek montor dikunci. Ngaten nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Lajeng piyambakipun menika mboten ditali untanipun. Nggih, dilepaskan mawon gitu. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika, "Iqil wa tawakkal." Nggih. Tegesipun menika ditalikan dulu untanya, baru kamu tawakal kepada Gusti Allah. Niku tawakal yang benar. Nggih. Dereng usaha kok mun tawakal kali Gusti Allah mboten kenging.
Panjenengan ngangge motor, sepeda motor, montore kuncinya nyentel di leleh teng Malioboro misalipun ngaten nika. Kenapa enggak dikunci? Tawakal kepada Allah. Mboten kenging Bapak Ibu sekalian. Nggih. Usaha nggih mekaten Bapak Ibu sekalian. Kenapa kamu enggak usaha siang hari kok di rumah ngaten? Tawakal kepada Allah. Allah akan memberikan rezeki kepadaku. Mboten kenging kedah usaha merumiyin. Kedah usaha lalu tawakal. Ini penting Bapak Ibu sekalian. Bagian dari keimanan kepada Gusti Allah. Saya ulangi. Yang pertama yakin dumateng Gusti Allah rumiyin. Angka kali ikhtiar. Ikhtiar. Angka 3 menika tawakal menika. Nggih, ayatipun menika fattakhidhu wakila. Ambillah Allah sebagai pelindung yang memberikan kita aman. Yang ingkang tawakal menika ayem. Orang yang sudah bertawakal menika ayem Bapak Ibu sekalian. Nggih. Rezeki yang datang kepada kita menika nggih. Mboten dipun pirsani kathah napa mbotenipun. Tapi yang penting menika berkahipun. Berkahipun. Sedikit kalau berkah alhamdulillah napa malih banyak dan ketok ini sing diarep-arep. Banyak dan berkah iki Pak nggih. Masyaallah alhamdulillah. Amun wonten donga menika napa naminipun ya Allah berikanlah rezeki kami yang luas dan barokah. Wasi'an mubarakan nggih. Tegesipun rezeki yang banyak ning berkahi. Menika nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nomor gangsal tawakal. Perjalanan kita dumateng Gusti Allah. Kita juga nanti bisa mendapatkan apa nggih? Asar menika napa? Asar ini ke bagian kita yaitu kesuksesan di dunia maupun di akhirat kalau kita mengikuti perjalanan menika. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika ayat 9 sekaligus membahas tentang tawakal menika. Kita lajengaken. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wasbir dan bersabarlah ala ma yaquluna terhadap apa yang mereka katakan. Wahjurhum dan tinggalkanlah hajron jamila dengan cara meninggalkan yang elok, meninggalkan yang baik. Nggih. Ngaten Bapak Ibu sekalian, wasbir. Kanjeng Nabi menika tiyang sae. Leres napa mboten? Leres. Menawi tiyang nyun sewu. Onten kok tiyang Allah biasa melakukan maksiat, perbuatan boten baik. Orang biasa melakukan tidak baik, nggih. Lajeng wonten tiyang mencela dia. Uripmu kok ngono to, Lek, misalipun nggih. Nah, terus tiyang ingkang Allah menika napa nak tanggapane? Yo ben. Ngaten niku to. Kenapa orang seperti itu? Karena sudah wis cetha. Orang yang dielek-elek ini pun elek. Jadi dia itu ya bebas mawon. Ya wis aku yang ngene iki. Ngaten niku. Saya ulangi. Jadi kalau mencela orang yang sudah tercela, dia akan biasa-biasa saja. Tapi kita lihat wong apik kok dielek-elek. Pripun rasanipun? Panjenengan tiyang sae sedanten, dari ibadahnya, dari perilakunya sae sedanten. Kok wonten tiyang kok ngolo-olo panjenengan kraosipun pripun? Sakit. Sakitnya tuh di sini gitu. Sakit Bapak Ibu sekalian, sakit. Kanjeng Nabi menika bersih sae sedaya napa-napanipun. Kualitas paling tinggi, manusia paling tinggi kualitasipun menika Kanjeng Nabi. Nabi sae kok dielek, diolo-olo kali tiyang, dijelek-jelekan oleh orang. Kira-kira sakit mboten? Sakit Bapak Ibu sekalian.
Maka Nabi suruh wasbir, bersabarlah. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Bisa dipahami nggih Bapak Ibu sekalian. Nah, wonten guru kula ngaten. Riyin dados imam. Imam salat Idul Fitri. Salat Idul Fitri teng luar negeri. Biasanipun nek salat Idul Fitri menika ora bibar takbiratul ihram, Allahu akbar, lak wonten takbir malih. Allahu akbar ping 7 nggih, ping 7. Piyambakipun menika lupa. Begitu Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim. Lupa Bapak Ibu sekalian. Temburi niku gremeng-gremeng. Gremeng-gremeng Bapak Ibu. Bibar rampung maksudipun nggih, bibar rampung. Wah, ini ustaz kok ini kiai ini kok ngene-ngene ngoten niku Bapak. Piyambakipun guru kula menika langsung memberikan klarifikasi bahwa hukumipun takbir menika, takbir ziyadah naminipun menika sunnah. Dados mboten dilampahi janipun mboten napa-napa. Ndak apa-apa. Bahkan menurut piyambakipun menika mengambil salah satu kitab Al-Baijuri menika mengatakan kalau tidak dilakukan karena lupa tidak usah diulangi. Lajeng disampaikan teng hadirin menika. Mekaten Bapak Ibu mboten napa-napa, mboten napa-napa ngaten nika. Ngaten nika. Ning bibar niku rak salam-salaman. Salaman-salaman ngaten nika. Wonten piantun ingkang wah ustadznya enggak bener ngaten nika. Kedengaran sampai ke telinganya ustadz menika. Ustadz menika mbak des ngaten nika. Mbak deg rasanya sakit Bapak Ibu sekalian. Padahal nika nggih sunah mawon. Tapi rasanya nih mekaten nika. Jadi kalau orang biasa melakukan maksiat dicela oleh orang lain menika kebal. Tapi kalau orang tidak biasa melakukan keburukan, salah sedikit mawon diomong orang sakit Bapak Ibu. Nah ngaten maksudipun. Paham ya Bapak Ibu sekalian? Maka Rasulullah diminta untuk sabar. Diminta untuk sabar. Kanjeng Nabi napa? Wong edan, lho ngaten niku Bapak. Kula kok ngomongin wong edan ngaten niku. Tuang sihir ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Sakit. Maka kemudian diminta untuk sabar. Untuk sabar. Nggih. Ala ma yaquluna terhadap omongan-omongan itu. Terus nomor 6 menika sabar. Nggih. Perjalanan kita menika nomor 6 sabar nggih. Wahjurhum hajran jamila. Wahjurhum menika hijrahlah. Nek cara bahasa liyanipun tinggalkanlah. Hijrah menika artinya meninggalkan. Hijrah Kanjeng Nabi saking Mekah dumugi Madinah nika meninggalkan Madinah. Meninggalkan Mekah menuju Madinah. Nika naminipun hijrah. Nggih. Kita mboten hijrah secara fisik tapi hijrah maknawi. Kalau kemarin melakukan maksiat, tahun ini mulai Muharram tidak melakukan maksiat niku naminipun hijrah. Hijrah maknawi nggih. Kalau kemarin dereng sae sakniki sae niku naminipun hijrah. Napin hijrah. Maka orang yang tidak membaca Al-Qur'an selama 3 hari disebut hajir. Orang yang meninggalkan Al-Qur'an. Nauzubillah min dzalik. 3 hari mawon mboten maos Quran, mboten maca Quran Bapak Ibu sekalian, termasuk hajir. Hajir menika tegesipun sampun ninggalke Quran. Nauzubillah min dzalik. Nggih. Nek teng mriki mboten wonten. Teng mriki mboten wonten, nggih. Teng mriko. Niki ngaten niki niki setunggal nika. Nyun sewu. Bapak Ibu sekalian, dados ingkang nomor 7 menika inggih menika meninggalkan ketidakbaikan menuju kebaikan. Nggih nomor 7 nika perjalanan kita untuk menuju Gusti Allah menika. Wahjurhum hajran jamila. Ning meninggalkan itu dengan cara yang baik.
dengan cara yang baik. Abu Darda menawi mboten lepat menika ketika ayat ini turun mengatakan bahwa walaupun nyun sewu tiang kafir Quraisy lan tiang muslim sami namonipun tempat tinggalipun nggih tanggihan ngaten nggih bertetangga ngaten nika. Tetap saja walaupun tidak suka dengan sifat kekafiran mereka, tetap menunjukkan kesainan, perilaku yang baik. Mboten kok kemudian ngono kafir, tak kamplengi wae. Nyun sewu, Pak. Saya tidak boleh seperti itu. Nah, ayat ini turun sebelum ayat tentang memerangi orang musyrik. Sebelum turun ayat tentang memerangi orang musyrik. Setelah turun ayat untuk memerangi orang musyrik, lajeng tiyang muslim menika ngetok ke gagah. Ngoten nika. Apa kowe? Ning mboten ngaten niki maksudnya tetap supaya mereka juga memperhitungkan nek menyakiti orang muslim tahu akibatnya ngaten maksudipun ngene. Menunjukkan apa naminipun taring napa Mbah? Menunjukkan supados mboten diremehke. Nggih, supados mboten diremehke. Nyuwun ngapunten. Kenapa menawi tawaf menika berlari-lari kecil? Maaf. Menawi sa'i menika tawaf maaf. Menawi tawaf menika diminta untuk lari, wonten larinipun ada lari nek sing kuat. Supaya menunjukkan kepada orang-orang kafir, kepada orang lain bahwa orang-orang Islam itu hebat-hebat, kuat-kuat. Ngaten nika. Kuat-kuat, hebat-hebat. Nah, nika Bapak Ibu sekalian, pengin menunjukkan gigi taringnya supaya tidak diremehkan oleh orang lain. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tesih wonten wektanipun 4 menit. Dugi mriki napa diteraske, napa wonten pertanyaan? Tesih 1 menit. Menawi wonten pertanyaan berarti saya berhenti sampai di sini. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, membaca surat Al-Ikhlas menika termasuk zikir napa mboten? Zikir yang paling baik menika maos Quran. Zikir yang paling bagus itu adalah membaca Al-Quran. Niku zikir. Dados maosipun Quran mboten kok kul hu mawon. Nah, niku kul hu ra si gampang. Nggih. Dados panjenengan maos Quran menika sama berzikir Bapak Ibu sekalian. Nggih, berzikir itu artosipun menika mengingat Gusti Allah. Nggih, mengingat Gusti Allah. Maos bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maos bali qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lek, kok macane qul hu terus? Si apal kuwi ya. Mboten apa-apa Mbah, dados termasuk zikir. Menika. Dan semua Al-Qur'an itu adalah zikir kepada Gusti Allah. Nggih. Wonten malih Bapak sekalian monggo. Mbah Bit wonten Mbah Bit. Ulil amri. Ora wonten Pak Ulil. Mantune jenengan ta. Bapak Ibu sekalian ingkang kalih ulil amri. Uli itu artinya mempunyai, amri menika kekuasaan. Nggih. Ulil amri orang yang berkuasa. Napa nek zaman sakmenika nika pemerintah.
Niku disebut ulil amri minkum. Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Taatilah Allah dan taatilah Rasul dan taatilah ulil amri. Taatilah pemerintah. Ngaten ulil amri menika pemerintah yang menguasai. Nek mboten pemerintah nggih zaman riyin nggih sultan. Niku sami ulil amri. Makaten Mbah Bid. Napa setunggal tok biasanya kalih. Masyaallah. Nggih monggo Ibu. Disebutke perjalanan hidup Nggih. manusia nggih. Kok tidak salah satunya kan puasa itu wajib. Nggih. Kok tidak termasuk Puasa gitu nggih. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nika perjalanan hidup ingkang dipun pendet saking surat Al-Muzammil. Saking surat Al-Muzammil. Inti dari surat Al-Muzammil menika wonten 7 perjalanan hidup manusia. Nggih. Nanti untuk siam, untuk sholat dan sebagainya nanti wonten tentang surat liyanipun. Ada di surat yang lainnya. Jadi isinipun surat Al-Muzammil napa nggih? Intinipun menika wonten 7 nika. Wonten 7 nika dan ini adalah perjalanan hidup manusia sampai kepada Tuhanipun. Makaten nggih nggih. Makaten wonten malih Bapak Ibu sekalian. Sampun nggih Bapak Ibu sekalian, dugi ayat 2 nggih. 9 nggih. Masyaallah, 9 dereng mlampah. Nggih alhamdulillah mugi-mugi wonten manfaatipun monggo kita pun kasih kanthi wawasan hamdalah lan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.